Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwata illa billah wa ba'du. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihil kiram. Ila jami'i baqiyati sahabati wa tabi'in wa syuhada'i wa salihin wal ulama'il amilin wa musannifin wa mu'allifin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa sadatina sufiyatil muhaqqiqin nususan ila sultanil awliya asy-syaikh Muhyiddin Abdul Qadiril Jilani wa sairil awliya illah wal awliya tis'ah wa ummatina wa abaina wa ajdatina wa jaddatina wa masayyikhina wa asatidina wa muallimina wa dawil huquqil wajibati alaina wa alal hadirina fi majlisina hada khususan ila man fataha hadhil qaryah wa khususan ila mu'allif hadzal kitab asy-syaikh al-imam Jalaluddin bin Kamaluddin As-Suyuti radhiyallahu anhum sayulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Para jamaah, alhamdulillah sore hari ini kembali kita dapat hadir di majelis yang penuh dengan keberkahan ini. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan dicatat oleh Allah sebagai amal soleh. Amin Allahumma amin. Para jamaah, kita lanjutkan kajian kita bab 5 hadis nomor 10. Bab 5 tentang keutamaan iman, hadis nomor 10. Hadis kari dewe ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi wa aada alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza dakhala nalikane manjing sapa ahlul jannati penduduk swarga. Al jannata ing swarga. Wa ahlun nari lan manjing sapa penduduk neraka annara ing neraka. Amarallahu ta'ala perintah sapa Allah ta'ala bi ayu khrajang yen to ngetokake minan nari saking neraka man sapa wong kana kang ana ya man iku fi qalbihi tetep ing dalem atine man apa miskalu dzarratin sak bubute semut budak minal imani bayane saking iman. Para jamaah, dari hadis ini Rasulullah menyampaikan ketika manusia itu telah masuk ke surga dan ada yang masuk ke neraka, besok akhir tempat yang abadi itu adalah surga neraka. Tempat yang abadi itu surga neraka. Tetapi keabadian surga neraka itu tidak sama dengan keabadiannya Allah. Hati-hati teman-teman. Jadi surga neraka itu abadi selama-lamanya. Allah juga abadi. Tetapi keabadian makhluk dengan keabadian Khalik itu berbeda. Ini akidah berarti. Ampun. Begitu menungso niku pun dihisab kabeh, hisab niku dihitung. Amal bagus, amal elek dihitung, nggih. Terus mlebu swarga nalikane dihitung antri sok tengene mahsyar ngadeg kabeh, matahari sejengkal di atas kepala kita. Bayangkan panasnya kaya ngopo nggih. Niku antri untuk dihisab. Amale niku dihitung, apike sepira eleke sepira.
datang setunggaling hadis qudsi bahkan. Yaqulullah azza wa jalla. Innal jannata muharramatun ala jami'i khalqi hatta yadkhuluha huwa wa ummatuhu. Kata Allah begitu. Allah Subhanahu wa taala dawuh, sesungguhnya surga itu aku haramkan dimasuki siapapun sehingga dimasuki oleh Muhammad terlebih dahulu beserta umatnya. Jadi senajan kula jenengan iki umat keri dhewe, tapi mlebu swarga dhisik dhewe. Lebih dahulu daripada Nabi Adam dan umatnya, Nabi Ibrahim umatnya, Nabi Nuh dan umatnya, Nabi sapa wae nggih. Niku keri dhewe. Jadi sing mlebu swarga niku pimpinan kita Nabi Muhammad dan kita. Dengan catatan nek melbu lho ngonten nggih. Nah niku nek melbu. Oh, jadi yang perlu diperhatikan itu bawah sendiri NB ngojo lali nggih. Nah, nek melbu, nah nek ora melbu swarga ya oh ayo piye ora melbu swarga. Padahal antri untuk dihisab itu begitu berat. Matahari sejengkal di atas kepala kita. Niki wis angen-angen tok mboten tutut lho njenengan, gitu. Sejengkal di atas kepala wis anggap sejengkal niku sejauh-jauhnya piro to sejengkal niku. Sejauh-jauhnya anggaplah sejengkal niku sekilo wis, anggap waduh mbuh jengkale sapa niku nggih. Sekilo di atas kepala kita, kira-kira piye? Mbuh jengkale sapa niku paling jauh lah niku nggih. Padahal matahari yang ada sekarang itu berapa kilo? Wah, harus tidak terhitung jutaan. Nah, kira-kira panasnya kaya ngopo? Itu di mahsyar antri untuk dihisab. Lah nek kula jenengan niki tambah suwi antri ini berarti tambah nemen. Ah, gitu. Awang budal kaji wingi suhune gak sampai 50 ayo ora karu-karuan ngunti. Ndah niya kaya ngono. Ngene disebut tenggene mahsyar yaumaladilla illadil. Ora ana dina, ora ana yup-yupan kejaba yup-yupan saka ngarsane Gusti Allah. Tidak ada tempat berteduh kecuali orang-orang yang mendapatkan pertolongan Allah. Lho teko mahsyar mawon wis kaya ngono abote. Jenengan kira-kira dikon ngadeg nang gone dalan niku 2 dina napa tok ae. 2 dina ngoten mawon. Semaput no mboten. Ndah niya antri hisab. Terus tidak ada kata mundur itu, wajib untuk maju, antri untuk dihisab. Masya Allah, berat, dino abot-abot itu. Loh kok ternyata umat Rasulullah itu mendapat keistimewaan. Umat Rasulullah, umat Muhammad maju dhisik, melewati umat-umat yang lebih dahulu dari kita. Berarti potongan remisine untuk ngadeg wis pira-pira. Luar biasa. Ngene kula jenengan kok ora matur suwun karo Kanjeng Nabi wis pol-pole wong kufur. Puncak dari kekufuran itu nek kula jenengan ora iso matur suwun kepada Rasulullah. Kita mengenal Allah itu jasa Rasulullah. Kita ngerti bener salah itu jasa Rasulullah. Kita ngerti carane ibadah niku nggih Rasulullah. Kita ngerti jalan menuju surga nggih Rasulullah. Antri dadi cepet jasa Rasulullah. Sing paring syafaat suk dina kiamat nggih Rasul. Senajan liwat para ulama. Pertemuan kemarin saya menerangkan malam yaskurin nas lam yaskurillah. Sapa wong sing ora iso matur suwun marang menungso, ora iso matur suwun marang Gusti Allah. Ngene. Ora ana wong sing paling gati. Napa gati niku? Aja sampe tak lono sampean, gak patek Jawa, aja sampe tak lono. Napa gati niku? Perhatian. Ora ana wong sing paling gati kejaba Kanjeng Nabi. Tidak pula orang tua kita. Tidak pula saudara kandung kita. Ndak ana apa-apane karo Kanjeng Nabi. Orang yang begitu memikirkan umat hanya Rasulullah. Nasibe kula jenengan. Wong tuane kula jenengan paling lah mikir urusan mangan.
Anakku iso mangan apa ora kan ngoten. Lha Rasulullah mboten namung urusan mangan kok. Ora mung urusan dunya, sampai urusan akhirat iki kula jenengan diperhatikan oleh Rasulullah. Ora ana wong sing paling gati dateng kula jenengan kejaba Rasulullah. Tidak ada. Satu pun tidak ada yang bisa menyamai, apalagi melebihi. Tidak ada, Bro. Makanya puncak kekufuran itu bila kita tidak bisa berterima kasih kepada Rasul. Ini bab sing ajeng menerangkan tentang keutamaan sholawat. Man nasya sholata alayya, barang siapa lupa membaca sholawat kepadaku, kata Rasulullah, maka dia terputus dari jalan menuju surga. Karena ndak wong sing ora ngerti matur suwun. Kalau ngaji ngene iki sampeyan ya kudu paham. Ulan ngarep mulutan, ngono lho maksudnya. Heeh. Kudu paham, kudu cerdas ngono lho maksudnya nggih. Nggih. Enggak, kula teng kampung kula niku bola-bali tak kritiki. Sampeyan Islam mulai kapan, Pak, Bu? Mulai lahir ngono. Mulutan wis ping pira? Nggih pun bolak-balik, Pak. Ya ana yaene ya nek mulutan sik urun gedang ae. Kula ngoten nggih. Lah wong saben tahun mulutan kok urune gedang sak cengkeh. Ngono njaluk syafaat. Tidak ada pening. Anu Pak mampune ngoten. Ngomong mampu ngono sepeda motormu ganti ping 3. Gitu. Ini realita ini. Realita Masya Allah. Abun nggih. Begitu mantun dihisab, sing mlebu neraka, sing mlebu swarga mlebu swarga. Ngoten nggih. Kula jenengan duwe dosa pira wae, gedene kaya ngapa dosa, sebanyak apapun, nek di ngapura Gusti Allah habis masuk surga langsung. Kula panjenengan nglakoni ibadah tapi kecantol dosa sing ora di ngapura. Dosane ora di ngapura Gusti Allah. Ibarat dosane 10, dosane 10. Sing ora di ngapura Gusti Allah niki wajib mlebu neraka. Diresiki dhisik. Mengko nek wis bersih baru mlebu swarga. Nggih, ngeten iki tetep ana pengecualian, nggih. Ana wong-wong niku sing mboten dihisab. Ini kan pengecualian nggih, pengecualian nggih. Bon. Begitu wis manggon swarga, manggon neraka masing-masing sesuai dengan amalnya. Suatu ketika Gusti Allah niku dawuh tenggene para malaikat, malaikat jajal surveyan nika sing penduduk neraka. Lamun ana menungso sing neng jero atine iman, walaupun sebiji sawi, sak bubute semut pudak nek cara terjemah pesantren ngoten nggih. Sebiji sawi tokno saka neraka. Coba nggih. Dadi ana penduduk neraka niku wis dilebokne neraka, wis dihukum Gusti Allah sampai suatu ketika Allah memerintahkan, jajal prikson nek ana wong duweni iman walaupun seberat biji sawi, tokno saka neraka, lebokne swargaku. Dawuhe Gusti. Artinya Allah begitu menghargai nilai keimanan walaupun sangat kecil. Sekecil apapun tetap mlebu swarga. Jadi sering kesih cerita kula jenengan iki angger tau muni la ilaha illallah wis swarga. Wis ngoten mawon pun nggih. Ini sesuai hadis yang di depan. Mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa wong ngucap la ilaha illallah mlebu swarga. Senajan ngucape sepisan. Munine niku sepisan waktu maca waktu arep rabi niku lho. Karo Pak Naib dituntun asyhadu alla ilaha illallah wis iku tok munine. Lahir procot jarene ya Islam, tapi ora tau maca syahadat. Selawase urip yo gak tahu sembahyang. Napa ngoten iki swarga? Enggih. Berdasarkan hadis wau. Ning pinarak dhisik teng. Lah niki yang jadi problem. Mampir kok nang neraka, mampir nang warkop apa nang ndi wae jenenge tepak iki. Mampir sik nang neraka, diumbah dhisik, diucek dhisik, mengko nek wis bersih dilebokne swarga. Swarga itu panggonan suci, tidak menerima sesuatu yang tidak. Jadi semua kotoran kita dihabiskan di neraka.
Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Ngoten nggih. Nah, lah kinten-kinten diumpah teng neraka iku suwene kapan, Pak? Nggih tergantung dosane kula jenengan. Ana wong ngrasani wong teng donya niki ibarat ngrasani niku sak jam. Ibarat niki hanya sekedar percontohan. Ngrasani wong bar ngaji, tengok-tengok teng masjid saking ngasih ngomong kebablasan ngrasani wong, ngrasanine sak jam. Niki sok teng neraka niku lambene mek dinyunyuki tok karo Gusti Allah. Dinyunyuki tok. Napa dinyunyuk niku? Napa dinyunyuk niku? Mboten kok diobong, mboten, mek dinyunyuk tok. Nek diobong kan nemen, mboten dinyunyuki tok. Dadi wesi diobong sampai abang niku sampai metu mawane nggih, terus dinyunyuki teng lambene. Nyus ngoten tok mekan, mboten diobong. Nggih. Sampeyan saged angen-angen nggih. Nggih, dadi wesi dipanasi sampai merah niku metu mawane nggih. Lah terus dinyunyukne teng lambe. Mek ngeten tok siksane niku gak nemen-nemen, nggih mek lambe tok ngoten. Tapi 40 tahun. Dadi ngrasani wong teng donya niki sak jam, niku sok teng neraka niku dinyunyuki 40 tahun. Kula wis istighosah, Pak. Wis muni astagfirullahaladzim, astagfirullah, mboten di ngapura karo Gusti Allah. Napa dosane hakul adami? Dosa napa? Napa hakul adam ini? Nah, nggih. Dosa sing abot niku dosa hakul adam. Jenengan nyolong pencite tangga, masih maca istighfar ping 200.000, mboten di ngapura. Carane ya napa? Mara cak sepurane ya, wingi aku nyolong pencite sampean. Ya padha-padha. Ya tak sepuro, aku bek ya ono salah ya sepuron. Ya sampean tahu salah tak? Iya, kapanane kok bojomu ya tak jak metu ngono mamane. Wis padha bejate tibake. Ya Allah. Ya, itu hakul adam itu begitu. Jadi harus diucapkan apa kesalahannya kepada orang lain. Mboten oleh terus cak bek ono salah lupute ya sepuron. Itu kalau memang nggak tahu salahnya apa begitu. Tapi kalau ngerti salahnya apa diucapkan. Lah sementara kita itu kan punya sifat ego yang begitu tinggi, nek ngakoni salah ra gelem nggih mboten. Lah karena dosa hakul adam niku berat. Berat sekali pun. Imam Syafi'i niku nanti nemu apel. Apel niku kintir teng kali dijupuk di maem. Tengah-tengah maem kelingan, lho iki mau apele sapa? Diurut teng kali niku ana wit apel mentelung teng ndhuwure kali. Digoleki sing duwe. Niki cara fikih, menurut fikih. Sampai nandur pelem, cabange pelem niki mentelung teng dhuwur dalan. Terus uwoh teng mriku, dijupuk wong sing liwat. Angsal napa mboten? Cara fikih oleh niki nggih. Menurut fikih nggih. Tapi menurut akhlak tidak baik. Tidak baik. Gak melu nandur kok melu itu akhlak. Dalam perspektif fikih boleh sah. Jadi tidak cukup agama itu mengatakan sah batal, nggak cukup. Tapi harus ditinjau pantes apa gak pantes. Ngoten nggih. Nah, pun. Akhirnya Imam Syafi'i ini njaluk ridane wong sing duwe apel. Pak ngapunten, jenengan napa sing gadah wit apel niku? Iya. Kula wau nemu apel teng ngene kali kintir terus kula pendet kula maem. Kula kelingan gak melu duwe. Kula nyuwun ridane apel jenengan. Apa kata pemilik kebun ini tadi? Ya, tak sepuro. Tapi syaratnya kowe dadi pembantu kurang tahun. Lho ngoten dilakoni kali Imam Syafi'i. Umum jenengan ya napa? Nyolong apel mamane kelingan dosa. Pak kula nyuwun ridane jenengan. Ya gak apa-apa, tapi kowe kudu ngrewangi aku mbangun omah iki seminggu wae. Mboten usah 2 tahun, seminggu wae. Kira-kira muni piye nek jenengan? Apel sitok ae nyen kedonya lah, malah ngetokno omongan sing mboten-mboten gitu. Itu sifat kita. Jadi kita itu keburu nggak mau kalau apa ya? Kalau disalahkan orang. Keburu menyalahkan orang lain iki jenenge wong salah dimanfaatno wis ngomel ra karu-karuan gitu. Imam Syafi'i tidak begitu.
Karena merasa salah, manut. Timbangannya dihukum Gusti Allah. Apa hasilnya? Begitu ngrewangi jadi pembantu, akhirnya dipek mantu. Wah, bojone wayu, sugih pisan. Malah tepak. Iki jenenge sengsara membawa Pak. Pak, mboten enten tunggale ngoten, gak ono, wis ra ono tunggal. Ngoten iki. Lah, pun. Nah itu dosa hakul adam itu seperti itu, dan kebanyakan kita itu gagal di sini. Ibadah kita yang enggak karuan banyaknya itu tidak ada nilai di hadapan Allah karena dosa hakul adam. Hadis dipun riwayataken sahabat Mu'adz bin Jabal, mangke nek wis khatam kitab niki insyaallah ana kitab jenenge Bidayul Hidayah. Nggih muga-muga jenengan sik menangi panjang umur. Iki sik bab pira? Bab 5 sik waduh niki 40 bab nggih. Nggih. Itu hadis dipun riwayataken sahabat Mu'adz bin Jabal. Jadi setiap hari itu amal itu dibawa malaikat dilaporkan ke Allah. Suatu ketika amal itu dibawa malaikat, cahayanya itu menerangi jagat raya. Saking apike amal. Ditakoni karo malaikat sing jaga langit pertama. Iki amale sapa? Amale penduduk bumi, Kang. Iki dialoge malaikat nih. Amal iki amal bagus katanya yang membawa amal. Amale wong ahli sholat jamaah. Ahli sholat jamaah itu ben 5 waktu sholat jamaah, gak koyo kula sampeyan nek kober kan ngoten nggih. Amale wong ahli wiridan, amale wong ahli maca Quran, ahli sedekah, ahli sholat malam, ahli haji, ahli umroh. Amal ini begitu bagus sehingga cahayanya menerangi jagat raya. Sampai langit pertama niku lho gak diterima. Gak pantes kok lapor ke Gusti Allah. Li'annahu shahibul ghibah, soalnya wong iki seneng ngrasani wong bletak. Pedhot, nek ndelok niki koyoke nasibe awake dhewe iki mbuh nek ndelok niki. Sahabat Mu'adz bin Jabal ketika menceritakan hadis ini nangis niku berjam-jam. Saking wedine. Nasibku piye? Nah niku jenengan ngwedhung ibadah durung karuan. Pun nek wis aku ladam niku berat wis pokoke piye carane lah kula jenengan iki apik karo wong pun niku rumus nggih. Nek dosa niku kalih Gusti Allah niku Maha Pengampun kok. Enak. Nggih. Nek aku ladami durung karuan sing jenengan salahi gelem nyepuro. Ya nek gak terus memberi syarat dan ketentuan berlaku kan ngoten nggih. Pun dan lain sebagainya. Pun. Jadi begitu. Tenggene kitab Usfur niku diterangaken. Suatu ketika Nabi Musa itu diperintah Allah. Musa golek ana wong mati karo penduduk desa dibuang ning tengah alas. Gak didusi, gak diulesi, gak dipendem. Wong sing mati iku ngono waliku dawuh Gusti Allah. Nggih Gusti dipadosi kali Nabi Musa. Begitu Nabi Musa tanya pada penduduk kampung, katanya penduduk kampung, orang itu orang bejat. Selama hidupnya melakukan segala macam kejelekan. Tidak pernah tampak ibadah sama sekali. Dan terus wonge kok buat nanti jenazah. Kula buat tengah alas menika Kanjeng Nabi. Saking bejate wong, mboten enten sing gelem ngrumat jenazah. Nabi Musa bingung, lho jare penduduk kampung wong bejat, jare Gusti Allah kok waline Gusti. Nabi Musa tanglet tenggene Gusti Allah, Gusti, sanjange tiang-tiang niku wong bejat. Lho iya Musa, iku sak lawase urip wong bejat. Sedina sadurunge mati tobat. Bejate wong iki tidak membawa dampak kejelekan bagi orang lain. Berarti ra ono dosa hakul adami. Dosane mung karo Gusti, terus tobat neng aku, ngedung ibadah, getune tenanan, tak ngapura dosane. Ora mung tak ngapura dosane, tak dadekno waliku, senajan mung sedina. Tuh, ngene kula jenengan aja gampang suudon ambek wong iki. Mungkin wong niku sakniki bejat, sapa ngerti sesuk dadi waline Gusti Allah. Kula jenengan sakniki santri, sarungan, ngaji. Gak ngerti sesuk apa sik tetep santri. Ngene mboten? Nah, jangan mudah menjustifikasi orang lain. Pun
Sekecil apapun nilai iman dalam hati kita akan mendapatkan penghargaan dari Allah. Kita lanjutkan bab ke-6. Nah, ini ganti bab biasanya. Al-babu sadisu. Iki bab kang kaping 6 iku fi fadilatil wudu ing dalam nutur kautamane wudu. Nah, bab 6 niki nerangaken fadilahe wudu. Keutamaan dari wudu. Kita bahas dulu wudu itu apa. Wudu, wudu'an wa wado'atan kana natifan. Artinya wudu menurut bahasa itu adalah bersih atau suci. Itu makna lugawi, makna bahasa. Anapun makna istilahiyah, wudu niku menggunakan air dengan tata cara tertentu yang disertai dengan niat. Ini istilah. Napa beda Pak kalau toharoh? Beda. Toharoh niku bersuci, ngoten nggih. Nah, pun ngiras-ngirus kalih iling-ilingan mbok menawa lali, nggih. Mbok menawa lali. Wudu niku ana rukune wudu. Rukun itu adalah perbuatan yang harus dilakukan di dalam aktivitas yang bila ditinggalkan maka aktivitas itu menjadi tidak sah adanya. Ngoten nggih? Pun. Niki rukun, maka rukun itu tidak boleh ditinggal. Nek sunah boleh ditinggal. Napa rukune wudu? Jenengan seeling mboten? Nomor 1 napa? Niat. Nomor 2 membasuh muka napa belakang? Wajah, aja muka. Engko nek muka ketemune muka napa belakang kan ngoten nggih. Nah, nek wajah wis jelas. Membasuh wajah. Nomor 3. Membasuh napa mengusap? Napa bedane membasuh kalian mengusap? Ghuslul yadaini berarti membasuh tangan sampai siku. Nomor pinten niku wau? Terus nomor 4. Mashu ba'dur ra'si. Mengusap sebagian kepala, sebagian. Pun terserah sing pundi, nggih. Kemudian yang ke selanjutnya kaki sampai dengan mata kaki. Yang terakhir tertib. Ngoten nggih. Tertib iku ora oleh diwolak-walik. Nek muwalah niku gak oleh pedhot-pedhot. Niku bedane nggih. Nah, tertib iku ora oleh diwolak-walik. Aku tak sikil sik. Ngono ora oleh nggih. Urung-urung kok wis teko sikil ngoten nggih. Nah, nek muwalah ora oleh pedhot-pedhot. Pamane panjenengan wudu, waktu giliran membasuh kaki gak ana cibuke. Mboten enten cibuke. Terus sampean metu saka omah tuku cibuk sik, kemudian membasuh kaki, boleh ndak? Boleh. Itu namanya tidak mualah. Ngoten nggih? Oleh. Yang menjadi rukun adalah tertib. Ini rukun jangan ditinggal. Nek ditinggal mboten sah. Sing banyak problem itu adalah membasuh kedua tangan sampai napa? Sing biasane nglakoni niki kurang pas niku ibu-ibu. Nek was metu ngoten nggih, mingkis baju niku kan kangelan nek sampai dhuwure sikut. Sehingga ketika wudu sikute ora teles. Jadi sing kathah melakukan pelanggaran iki ibu-ibu, ya ibu-ibu sing ora tau ngaji, ngoten jelas nggih. Sing kathah melakukan pelanggaran iki ibu-ibu. Ning bapak-bapak ya akeh. Piye iki terusane? Nggih lah wis kadung gawe lengan dawa kok nggih. Mingkise kan kangelan. Nggih, arep membuka baju aras-arasen kan ngoten biasane nggih. Lah, akhire wudune sikute mboten teles. Itu tidak sah. Hati-hati nggih. Hati-hati. Nek wudune mboten sah, salate mboten sah. Karena ini berurutan. Syarat saya salat kan ngoten nggih. Syarat itu di luar perbuatan. Ngoten nggih. Syarat saya
salat. Nek wudune mboten sah salate mboten usah ngomong diterima apa mboten kadoan, sah mawon mboten. Dadi ra usah bahas diterima apa ora kadoan. Nek wis sah baru dibahas diterima apa ora. Iku urutane ngoten nggih. Nah, pun iki sekedar mawon lah, sekedar iling-ilingan. Hadis pertama, qala sallallahu alaihi wasallam, dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, manutawi sapa wong iku tawadhu wudu sapa man li sholati krana arahe salat, fa ahsanal wudu'a moko bagusi sapa man al wudu'a ing wudu, summa qama nuli jumeneng sapa man ila sholati tumuju marang salat, fa innahu moko setuhune man iku yahruju metu sapa man min khotiati saking keluputane man ka yaumi waladatu ummuhu kaya dinane mbabarake hu ing man sapa ummuhu ibune man. Barang siapa berwudu fa ahsanal wudu'a, barang siapa berwudu untuk melakukan sholat, barang siapa berwudu untuk melakukan, sebab ana wong wudu niku mboten untuk sholat, enten mboten? Napa contone? Arep istighosah wudu, arep maca Quran wudu, kan ngoten nggih. Nah, niki sing disebut dalam hadis ini, barang siapa berwudu yang wudunya itu untuk kebutuhan sholat. Ngoten maksudnya nggih, berwudu untuk sholat. Fa ahsanal wudu'a maka nuli bagusi sapa man al wudu'a ing wudu. Wudune dibagusi. Ya napa dibagusi niku? Dalam bahasa kitab disebut isbahul wudu, menyempurnakan wudu. Saat ini sekedhik dibahas tentang isbahul wudu. Isbahul wudu nyempurnake wudu sing bangsa dohir dulu, perbuatan dulu, bukan doanya, kabotan nek dungane nggih. Praktek isbahul wudu nomor 1, mempersiapkan air yang banyak, nyiapno banyu sing akeh nggih, disiapkan dulu, ojo nganti teko tengah-tengah dalan kentekan banyu. Lho terus pundi Pak, kapanane sempat rame urusan wudu cukup nggawe banyu sak napa? Sak cibuk. Alasane gak oleh mubadzir, sebab mubadzir niku koncone setan. Alasane mboten keliru, mubadzir iku koncone setan niku bener, ning prakteke salah. Prakteke salah. Nek pancen wudu gak oleh banyu sing akeh, alasane mubadzir gawe banyu sak cibuk wae, padahal wudu yang digunakan sholat itu hukumnya apa? Wajib nggih. Wudu yang digunakan membaca Quran hukumnya apa? Wajib. La yamassuhu ilal mutahharun. Wudu yang digunakan untuk berzikir hukumnya apa? Sunnah, ngoten nggih. Nah, lamun wudune kula jenengan ini untuk sholat, berarti hukum wudunya wajib. Perkara wajib wae dikongkon nganggo banyu sak cibuk. Perkara wajib nggih. Lah nek sing urusan digawe wudu, digawe sholat, banyune dikongkon sak cibuk. Lah nek ngumbah sepeda motor, banyune sepiro? Sepiro? Sepinten kira-kira? Logikanya kalau untuk kepentingan yang wajib, kepentingan ibadah, gak oleh mubadzir kongkon gawe banyu sak cibuk. Berarti nek ngumbah sepeda motor hukumnya napa? Hah? Ora ana kesunahan pedamu sunah diumbah ana napa ora? Nah, ya kudune sak tul ngono wae. Nah, gitu. Logika, masuk logika mboten? Makanya hukum itu dipaksakan. Ya wong sing kepengin terkenal ngono wae lah akhirnya ngomong kaya ngono, ngoten nggih. Negara kita bukan negara yang miskin air. Bukan. Ini negara miskin air ngoten nggih. Enggak apa-apa seperti itu. Memang darurat. Akhirnya sepeda motor ya ora tau diumbah. Ya, itu logikanya masuk nggih. Nah, berarti mempersiapkan air yang banyak. Kemudian setelah mempersiapkan air yang banyak, duduk dengan menghadap kiblat. Duduk menghadap
kiblat. Jenengan wudune teng masjid ini ngadep teng pundi? Oh, nggih. Wala Pak wong sunah nggih niki sunah. Jadi nglakoni ngono ora apa-apa. Yang kita bahas itu adalah fa ahsanal wudu'a. Bagusi wudu. Supaya apa? Dengan berwudu ini dosa kita habis seperti bayi yang baru lahir. Hadis tadi kan mengatakan begitu, nggih. Nek wudune kaya ngene, ngoten maksude nggih. Niku dosane entek kaya bayi sing tas. Ngoten maksude. Nek panjenengan darurat ya ora apa-apa, sing sunah ora dilakoni gak apa-apa, mboten dosa. Sing penting wajibe dilakoni. Yang kita bahas kan menyempurnakan wudu, nggih. Lungguh terus ngadep kiblat. Sing nomor loro membaca basmalah saat mencuci kedua telapak tangan. Saat selungguh ngadep kiblat, dua tangan dicuci dulu, membaca bismillah. Sing nomor telu bersiwak dan berkumur. Koyoke kalau sing nglakoni kabeh nggih. Sing nomor 4 memasukkan air ke hidung, istinsak dan istinsar, nyesep banyu terus digebresne. Nggih, niki sunah niki nggih. Sing nomor 5 niat saat membasuh wajah. Niat saat membasuh wajah. Sing nomor 6 membasuh wajah atas ke bawah lan nyela-nyelani jenggot. Masuhnya itu dari atas ke bawah. Atas ke bawah. Ngoten nggih, prakteke ngeten. Banyu air diambil plek jempole mepet hati-hati. Ngerti hati-hati jenengan? Plek. Nah. Ngisore ngeten disela-selani. Nggih, prakteke kados ngoten. Pun 7 membasuh tangan kanan lalu kiri mulai jari sampai siku dan nyela-nyelani jari serta menggerakkan cincin. Membasuh tangan lalu tangan kanan lalu kiri. Tayamun mendahulukan yang kanan. Dimulai dari ujung jari. Dadi nek wudu niku teko ujung jari dulu. Umpama iki kran, umpama kran nggih. Ujung jari dulu baru sampai sikut. Mboten sikut dhisik ngeten nggih. Senajan niki hukume sunnah. Ya napa niki? Wis bel terus napa pun. Kurang titik nggih. Nyela-nyelani jari disela-selani. Jarinya disela-selani nggih. Disela-selani ngeten. Bila memakai cincin tidak perlu dilepas, cukup digerakkan saja cincinnya. Pun. Nomor 8, mengusap seluruh kepala. Masku ba'dur ra'yi, mengusap sebagian kepala, menurut Imam Syafi'i, walaupun satu helai rambut cukup. Ngeten cukup. Tapi untuk menyempurnakan wudu adalah seluruh kepala. Panjenengan intikal madhab, berpindah madhab ketika umroh atau haji, wudune ngeten. Supaya senggolan lanang wedok oleh, nggih. Supaya senggolan lanang wedok mboten batal ketika tawaf itu loh, nggih. Wudune ngeten. Air diambil, plek, satu, tarik ke depan, langsung kuping, langsung telinga. Itu satu ambalan, diulang 3 kali. Nek wudune panjenengan menggunakan seperti ini, intikal madhab, senggolan lanang wedok mboten batal. Fatihah imame maca Fatihah ra nggawe bismillah mboten batal. Ngoten nggih. Nah, yang berbeda hanya ini saja. Hanya ini saja ketika masku ba'dur ra'i dibasuh semua langsung telinga. Namung niku mawon. Nah, wis paham karepmu ora paham karepmu. Ya. Nomor 9 membasuh telinga kanan lalu kiri. Membasuh telinga kanan lalu. Nomor 10 membasuh kaki sampai betis dan nyela-nyelani jari kaki. Tasbih namanya ya, nyela-nyelani driji sikil. Nomor 11 berdoa. Yang dimaksud berdoa itu bukan doa akhir. Bukan doa terakhir.
Bukan doa setelah wudu, tapi doa mulai awal sampai akhir. Donga ketika membasuh dua telapak tangan, doa ketika berkumur, doa ketika istinsak dan istinsar, doa ketika mengusap kepala. Apa jenengan nggih? Allahumma kharim sya'ri wa basyari 'alan nar. Ini dungane ngusap rambut. Donga ketika membasuh kaki, Allahumma sabit qadami ala sirat. Niku diwaca kabeh dongane. Inilah yang disebut menyempurnakan wudu. Pun pertanyaane, kira-kira sing wis dilakoni sing pundi? Nggih titik-titik ayo berubah, ngoten nggih. Sing durung dilakoni, sing saged mawon riyen. Dungane mboten apal-apal, Pak. Dungane cara Arab. Nggih to, nggih. Sing apal mawon. Sing wajib wis jelas insyaallah wis hafal nggih. Ketika membasuh wajah itu bukan doa, itu niat. Itu niat bukan doa, itu niat. Nama itu wudu'a. Ngoten nggih? Wudu'an apa wudu B? Itu niat, itu bukan doa. Ngoten nggih? Oh, lah jari ini kan orang itu hari ini harus lebih baik dari hari nek kula jenengan gak mampu. Wis bulan ini harus lebih baik dari bulan kemarin. Ngoten nggih, nek sik gak mampu ya mosok tahun nih kira kesuwen ngoten nggih. Nah, pun. Lah inilah yang dimaksud dalam hadis fa'ahsanal wudu'a. Barang siapa yang berwudu untuk kepentingan sholat kemudian bagusi wudu, disempurnakan seperti ini wudunya, maka orang ini dosanya dihabiskan oleh Allah seperti bayi yang baru lahir. Seperti bayi yang baru iwuh ngoten Pak, mboten kula jenengan itu merasa sulit karena belum sopir mobil niku nek panjenengan durung tahu nyopir mesti kangelan, mripate ndelok ngarep, ndelok spion, tangan loro obah, sikil loro obah gitu. Angel. Begitu wis 2 tahun nyopir, ambek rokokan, ambek telepon ya iso wae, gitu ngoten. Segala sesuatu itu sulit karena belum terbiasa. Nggih. Nek wis kulino enggak ono barang angel. Nggih. Lah makane ayo kita mulai membiasakan sesuatu supaya tidak menjadi berat untuk kita lakukan. Pun keduman sitok tok hadis nggih. Wonten pertanyaan? Mosok kula praktekne wudu ora perlu lah ya wis global mawon nggih. Nggih, nggih. Kanan kiri gitu. Jadi apakah pertama tangan ini 3 kali, 1, 2, 3, 1, 2, 3 atau 1, 1, 2, 2, 3. Oh, nggih, nggih. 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 Jadi yang dimaksud tayamun, nun bukan mim nggih. Tayamun mengutamakan yang sebelah kanan, itu disempurnakan yang kanan terlebih dahulu sebanyak 3 kali. Membasuhkan tangan kanan dulu 3 kali, selesai baru kiri 3 kali. Jadi begitu prakteknya. Jadi jangan kanan kiri nanti bingung nek melaku kudu kanan kiri. Ojo kanan kiri nek melaku ojo ngono. Jadi kanan dulu sampai hitungan 3, baru kiri sampai hitungan 3. Ngoten. Ada yang lain? Sampun nggih. Nggih, insyaallah kita lanjutkan pertemuan yang akan datang. Mudah-mudahan manfaat. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.